Marinda Skull. Keren. Ngatu di lelibor, caus lelibor kanggo para warga masyarakat ing desa Wonorejo kene. Ngono mak. Ora lali ngaturake panuwun karo panjenenganipun Bapak Haji Roteng kang selaku kepala desa. Oh ya lurah awake dhewe, lurah awake dhewe. Krasa ya iku ngaturi awak dhewe kinen nyangik lan ngelibuk ana ing desane dhewe. Awak dhewe iku ngono ngaturake panuwun banget wis diparingi kesempatan. Oh iya, sak lawase anggonku belajar mayang, sak suwene anggonku belajar dalang, isih perdana iki. Ya iku isih perdana, isih pertama iki. Aku iki mono diaturi mayang ana desane dhewe yo. Sih pertama mulo awak dhewe aja gawe kuciwane para warga masyarakat desa Wonorejo kene. Oh iya yo. Ngaturake panuwun uga karo panjenengane Bapak Panitia. Oh iya. Ana ya panjenengane Bapak Ponco. Bapak Ponco. Karo panjenengane Bapak Polomo Jogandik. Oh iya Bapak Polomo Jogandik. Karo panjenengane Pak Jos. Pak Jos. Karo panjenengane Mas Budi. Mas Budi. Oh iya harus kena panitia sing ana kene. Ora lali ya iku ngaturi gunging panggon karo panjenengane Bapak Haji Suwiji sing wis kepareng dadi donatur. Oh iya donatur terbesar. Mula awak dhewe caos lelibur, caos lelibur. Caos nggih menika pasugatan lagu-lagu. Wadah sing tanten-ten iki sore iki mau ya lagu-lagu iki. Sampi rondo saiki, Nduk. Papat. Wadah iki masih menunjukkan pukul 12 yo. Ya apa? Menunjukkan pukul 12. Pukul 12 citokmu krewak ngono. Jammu iki mono bosok. Wis setengah loro ngene jare. Wadah iki wis jam menunjukkan setengah 2. Wayangmu iki mang modele apa? Ya apa, Nduk? Wayangmu. Modele iki mono gawe gagrak jogandian. Wadah gawe gagrak jogandian. Sing gawe gagrak jogandian ning ngono mantalia lho. Wadah iya tang. Yo Nduk. Pokoke mantalia iku ngono bayangane aja sampe padha karo kancane lho. Oh jare mantalia ngono. Wadah mulai tak gawe kaya mangkene. Nah ya adate iki mono lak ya jejeran terus limbuan lagu-lagu. Lah kok mbok gawe sing hura-hura koyo ngene. Ben tau yo. Ben tau memunculkan rasa baru. Hooh. Iya awak dhewe aja kedawan atur moro gage ditajake iki ana pesinden-pesinden sing saka ya iku Monco Negoro. Cuma teko Monco Negoro. Teko ya iku Monco daerah. Iki ana teko Sidoarjo, ana teko Lamongan. Ana teko Gresik dhewe. Teko Mojokerto. Lompok dadi siji. Lompok. Lompok ana ing Desa Wonorejo kinen ngaturi cecaosan hiburan. Oh iya. Iki uga ana kang ngaturake panyuwunan lumantar surat. Iya keh nawala sing tumiba ing pakon. Mula awak dhewe
ayo sabiso-biso ngaturi lelibur. Siap. Di pokoknya lagu-lagu sekiranya sampai jam papak nang tancap ayam lah enak tuh. Oh iya iki tak delok yo akeh sing padha mirsani. Iki uga disiarake secara live streaming. Secara live streaming yo. Mula iki akeh yaiku panyuwunan-panyuwunan para yaiku sutresna budaya sing wis kepareng karawuh lan ngestreni yo. Ki mau akeh para sutresna budaya sing kepareng ngestreni. Ki mau ana sing teko Lamongan barang. Ado-ado teko Lamon, penggemar ngesti para sojo teko sak rombongan. Oh iya, kemawono panjenengane Bapak Yanto. Bapak Yanto sing teko Ploso Wayu Lamongan. Oh iya iya. Sando. Iya, mareng ono ya iku ono panjenengane Bapak Matali. Papa Mataling kang saking Lamongan. Yuga ana rawuhe Sutresna Budaya kang saka yaiku Arandekan panjenengane Bapak Semadi. Oh iya, nyuwun gending rondo kempling. Iki ana maneh. Badhe nempel gendingi Serampat Surabaya sing nyekar Mama Nurfadilah. Saking grup malam lho. Wah, saking grup malam. Akeh sing padha nyuwun lagu. Disiarake lumantar live streaming. Channel-e Wajati Channel. Wajati Channel. Kondi iki kancaku dhewe. Si kanca dhewe. Cedhek sekan. Wadah iya ini kanggu memeriahkan kajate wong Monorejo. Karo didukung langsung karo NSC Audio Musik Profesional. Oh iya. NSC tak gawa langsung teko Lamongan lho. Bot-bote nggonku nyugoto paring hiburan karo wong Monorejo kene ado-ado tak kon nggawa sonrong jagrak. Gawon kabeh sonmu sing nang omah. Wadah iya iya. Mbok ingin mau pokoke tampil secara maksimal. Oh iya mbok ketoke powere jebol sore Mas. Lah dan jane sing nyetel kekendelen iku apa? Pokoke dilop ae wae. Los wae. Lah ada iya. Wis nang ditanjakke siji mbok siji sindenmu. Ya iki ana sinden jiro 4689. Songo. Moro gage ditekno luwih dhisik. Ya. Ki ono Mbak Marita. Ngedek sik karo panjenengane Mbak Puput. Jae cok, disepati cok. Ya. Sepati. Sugeng Injing Pak Marita kalian Pak Bubut, karena waktu sudah menunjukkan pukul pagi. Sanjangnya jam 12. Sanjangnya mau jam 12. Jam iro do error anjen ire. Wadah emang kata bener nongono kelakon buyar jam pitu esok emang. Ya. Paring salam dumateng ingkang kepareng bungon iki akeh para penggemar-penggemar ngesti para sojo lan para sutresna budaya saka ngendi wae panggonan sing wis kepareng ngestreni Mbak Marita, Mbak Puput. Nggih, atur salam rumiyin.
Ya. Inggi sugeng enjing, sedaya kemawon. Ya. Sampun. Ngoten tok. Tak kira. Singkat, padat dan jelas. Sugeng enjing, para pamirsa sedaya. Monggo minggah mriki dipun ganjel lah ngono. Nggih, monggo minggah mriki nyawer. Lah. Yo ganjel ya, wis tak slimur-slimurke lho. Ya. Iki mengaturkan untuk yang irama musik dulu. Masih ada musiknya? Oh, iya. Sembarang ngaturake apa? Ya. Nggih, menawi wonten panyuwunan monggo. Panyuwunan, panyuwunanipun mengandung gending tayub sedaya niki, Pak. Jadi luwih dhisik ana kanca-kanca musik mengko nek panyuwunan yang mengandung yaiku gending-gending tayub dilayani nggon gara-gara. Oh, iya. Ana gara-garane iki to. Gara-gara apa? Gara-gara wong-wong. Ya. Mungkin lagu-lagu yang sekarang. Oke. Iya. Lagu-lagu yang kekinian, Mas. Kekinian. Fans Ki Irwan Lovers. Lo nyuwun lelagon memanik matur sembah nuwun. Wadai ro panjenengane Mas Nyoman Kendang. Iya. Pak Karabo. Matur nuwun. Nomaneh nyuwun lagu Tanjung Mas Ninggal Janji saking kulo Bardolo. Oh iya. Karo ono maneh sugeng dalu Pak Dalang Arjuna Malam request Tanda Merah. Matur nuwun. Oh iya iki sapa Arjuna Malam. Akeh panyuwunan-panyuwunan. Iya Mas ngaturake gumek panuwun wis pareng diestreni wayangan dalu iki. Wah, ya. Dicancake maneh. Yang sese sini. Yang pinggir ini. Wadah. Timbangane Habian, ya. Ya no Mbak Nur, no Mbak Nur. No Mbak Nur kalau Mbak Lisa, Mbak Lisa. Ya. Mbak Lisa karo Mbak Nur. Tajake, tajake. Seperti yo. Meni arek cantik ini. Menok-menok ini jari. Arek cantik ini jari kita boi bantai. Betul. Gak kau punya kerungu bantai kan kudu nyerut tuh kayak. Gak kau padem-adem ini. Wah iya. Mbak Lisa karo Mbak Nurpadila sugeng dalu. Anje sugeng dalu. Balik. Sama-sama dari Lamongan. Anje. Kota apa Lamongan? Kota Soto. Kota Soto. Nggih gak ro itu tuh omongan iki. Ya. Ya, Kota Soto. Ya, Mbak Lisa karo Mbak Nur iki harus dikasih lagu yang lebih energik. Oh, ngoten. Ya. Dikasih lagu yang lebih apa itu namanya? Sensasional. Sensi. Ya. Apa? Sensi. Eh? Sensi. Sensi. Sensional. Tensi. Ada ya. Kita menuju ke Berang Wetan sendiri. Kita tampilnya. Tuh, kita tampilnya ya apa sih? Kita tampilkan. Kita tampilkan. Ya, dengan membawakan lagu dari sisi Wetan dhewe. Wadah, lagu apa? Pangker Palaran. Ada ya. Dia mulai. Anje niki dulur-dulur sedaya niki napa? Rawung niki. Nggih. Anje. Nggih, matur nuwun sangat. Wonten saking pundi mawon? Cak Senadi. Cak Senadi nggih. Posko 88. Matur nuwun. Nggih. Disapa Mbak Nur, disapa. Demi apa ngene iki?
Ya. Sampai grogi iki lho ngomong kok iki. Kami sonsolen. Anjir, bosan to. Cak wongso. Nggih. Sugeng ngrawuh, sugeng ngestreni. Pak Ki Bawu. Nggih. Tak bawa wadang sugeng dalu. Ya. Ya. Sedaya kemawon, Bang Mas. Sedaya kemawon. Siap. Iki musike kira-kira dipadakno gamelan saged napa mboten? Siap. Banyuwangen. Kelangalit. Nah, iki gamelane sing kudu manut musik iki. Ya, bumbung ngono pengendang langsung dari Bianyulegi. Wah, dan Bianyulegi. Tak tekano langsung iki. Ada iya iki pengendang. Sing pundi iki Bianyulegi? Lho niki lho. Lare rada ngrewel. Niku mantan kula niku. Eh? Mantan kula. Mantan. Diam-diam ternyata. Ya. Lah kula niki share brengose niku. Share brengose. Nyelaprang-nyelaprang. Nah, iso. Ya, yo. Kira disetel sik kendange. Ora ada. Ya. Ya. Ya, jajal. Ya. Ya, diaturkan Bianyuwangian lagu gelang alit dados. Ya. Oh,
masih ada satu kali lagi yang no Dik Nita. Dik Nita ini ben ngaturi lagu-lagu. Ya, ya. Ayo Dik Nita berdiri dulu. Oke. Belajar kendel. Ya. Ini Mas yo isih di bangku SMP nggih. Nggih. Oh, ya masih di bangku SMP tapi wis duweni swara sing jos. Duweni swara sing dadi. Iya. Kira-kira biyen bapakne nek gawe apa rek? Rada. Sih. Bangku SMP tapi suarane dadi. Kira-kira nek menurut sampean niku suarane sampean enak iku ya apa, Dik? Mboten kenapa-napa biasa aja. Kira-kira ada suatu tips dan trik men. Ada. Apa? Dikirimin mic. Heh? Katanya Mbak Rita dikirimin mic. Wadah ya. Sesuai dengan dugaan saya. Ngibian waktu ya iku ibune Pak Bubut iki mono lagi ngandut lagi bobot iki mono. Bapakne iki kerep ngirimi mic. Dadi kan dalam kandungan iki wis belajar nyanyi. Lah kaya ya kita mau mengaturkan lagu apa? Ini bebas namanya. Bebas, lost girl. Kayak bebas. Yang itu aja apa namanya? Jenenge iku musik ya. Orkes. Diparingi nemu. Nemu. Ya, nemu ndok. Nemu pas. Nemok iki rek. Pokoke pesenku Gendut Nita belajar yang serius. Belajar dengan apa jenenge pokoknya aja disikno kendhane sik mboten pokoknya belajar berproses dengan serius dengan temen wong iku mono nek temen bakal ditemu pokoknya aja kendhaan karo pajak wis pesenku nggih siap ya wis entek ya dahan pajak niku napa male kale dalang? Eh? Ya apa? Napa male kale dalang? Loh, karo dareng karo dalang. Karo dalang iki mono ya tambah mulya no, Dik. Tergantung. Ya iki nyuwun pepeling. Nyuwun pepeling. Karo panyunane Bapak Polo. Pak Polo aja ganti nyuwun Banyuwangi mau wis diparingi lagun Banyuwangen. Wah, iya. Ari panjunane Pak Gondo ingkang saking Wonorejo nyuwun wayang Jawa Timuran. Nonton wayang. Oh iya karo pepeling karo nonton wayang di Metre. Kur bersama. Kur bersama. Kok sing pepeling kur nonton wayang dhisik. Ya, monggo dipun aturaken. Dados. Ya.
saka Bapak Lurah Haji Roto. Nyuwun pepeling. Nyuwun pepeling ing tang aja bisa eling karo kabeh ya iku para warga masyarakate. Oh iya. Eling marang Gusti ingkang akarya jagat mula dianakake adicara sedekah bumi. Oh iya sedekah bumi iki mono kanggo mengeti yaiku ulu pametune bumi sing wis tukul. Mula dipengeti kanthi rasa syukur ana ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Nasa. Oh iya, mara diaturake pepeling kur bareng kabeh sinden nyekel mik. Ya, pepeling dados. Sesuk tau wis lalu. Iki kira-kira lagu-lagu sampe buyar ngono ya apa iki? Wadah. Ya lakon iki mono ana tutuke. Lakon ana tutuke. Iki mono ya ana sing nyuwun request lagu saking Pak Zani. Zani mantuk badhe request sesi Demak. Oke. Di lain kesempatan bila ada waktu untuk kita bertemu lagi. Diparingi lan dipinangkani. Oh iya. Ngaturi panuwun kanggo kabeh sing wis kepareng rawuh. Ngaturi panuwun kanggo kabeh sing wis kepareng rawuh lan didongak-dongakno dipujek-pujekno nduk. Pujek-pujekno piye? Nganggone yaiku para warga masyarakat ing Desa Wonorejo anggone nganake sedekah bumi iki mono. Muga-muga tinebena ing balak sengkalane cinepakno rejekine Allahumma. Amin. Mula awak dhewe iki mono kudu ngaturi panuwun kanggo kabeh sing wis ngestreni pagelaran ing dalu mangku. Oh iya, emak mula dina iki awak dhewe kudu nutukno jantraning lakon terang titik nang buyar. Oh iya. Sanduk, ayo awak dhewe iki mono cepak-cepak ben ora diseneni karo bendaramu. Oh iya, Mak. Yono ejing pindah gumuruh.